Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu Muhammad Nawawi al-Jawi al-Bantani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Temu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sabi'atu wal 'ishrun, lan utawi maqalah ingkang kaping 17. Iku kala ngendikaaken asyairu sapa penyair min bahril kamilil mujawwazi. Apa macane Mas? Majzuwi. Oh iya benar. Jazaa majzuwi teko jaza Mas. Teko majzuwi kan teko jaza kan. Majzuwi ingkang dipun jaza. Jaza itu gua opone ngono, gak paham. Gua aku ya gak paham. Oh yang jelas ana sing digua. Bahar Kamil. Iya. Karo aku, ya apa ngene Bahar Kamil? Ya apa Bahar Kamil? Aku. Totuga madid ganem baganem wafir waka kagasem hazat tua romal maro wal wanem. Fa'ilun mustaf'ilun. Fa'ilun mustaf'ilun. Masa ngono masane? Kaya ngono. Fa'ilun ndak Mas. Fa'ina. Yaman Mas. Berarti Yaman. Yaman. Yaman bidun ya hustagol qad gharrahu tulul amal aw lam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Yaman, ndak ro lagune ya, pokoke Bahar Kamil ngono. Yaman wahai orang di dunyahu kelawan dunyane man kang istaghola ketungkul wis jane man. Iya. So Indonesiane sibuk sapa man. Qad gharra teman-teman ingkang teman-teman ngoten nggih saged. Sibuk dunya niku qad gharrahu niki saged dipun dadosaken badale nggih saged. Dipun saged bayane nggih saged. Istaghola niku piye? Nah niki qad gharra teman-teman wis ngapusi utawa mbujuki huteng eman apa tulul amali ombone dawane pengangen-angen. Ya. Iya. Terlalu panjang angan-angannya. Repot. Utawa sifat nomor loro au utawa lam yazal, ora mandek-mandek atau selalu nek bahasa Indonesia. Sapa man iku fi ghaflatin ana ing dalem lali. Hatta sampai dana parek minhu saking man al ajalu opo ajal atau pati. Sampai mati tetap sibuk. Ngerti-ngerti mati. Nah iya. Al mautu utawi kematian iku yakti bakal teko bagdatan hale ngageti ya Mas. Iya. Nek bahasa Indonesia ini tiba-tiba. Kak ngeget. Bagdatan iki tiba-tiba ra ono sing weruh. Wal qabru lan utawi kuburan iku sundukul amal dadi petine perbuatan. Pesene teng tiyang Yaman niku wau kan durung pesene ya. Wahai orang yang sibuk dengan sampai mati, wahai. Nah, pesene niki isbir. Makane Yaman iki terah nimul kuwi Pak. Sering diling nih jalur. Sabar. Yaman. Yaman. Ya. Isbir sabar sira ala ahwaliha ing atase balik nang ndi pira-pira
Ahwal niku perkara kang medeni. Ha iki balik nang dunya. Nggih. Balik nang dunya niku. Ya enak gua. enak. Tok ya wis. Enak Mas. Iku balik nang dunya. Ahwal niku perkara sing mengerikan di dunia ini. Sabaro ing ngatasi ngadepi pira-pira perkara sing mengerikan dari dunia itu. La mauta illa bil ajal, ora ana kematian illa ketiku maujud illa kejaba bil ajali, sebab ajal itu waktu yang sudah ditentukan. Titik. Warawalan sampun ngriwayataken Ad-Dilami sapa Imam Ad-Dilami annahu ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi tarkud dunya amarru minas. Apa iku Mas? Sabri. Ya, apa? Minas sibri paling iku. Heeh. Iku barang pahit artine ya. Jadi tarkud dunya Buta wali nih kene, Pak. Ah, iku sebenarnya. Ya soalnya nang kene Ayo pahit lho. Pahit rane, Pak. Heeh, nek as-sibri bacane, nek as-sabru sabar, nek as-sibri iku barang sing pahite nemen. Mbok apa jenenge? Tarkud dunya. Gambarne. Nek gambare jane ya dudu putra wali jane. Jane dudu. Pahit pokoke. Tarkud dunya utawi ninggalno dunya amaru iku luwih pahit minas sibri tinimbang as-sibr. Sibr niku artine barang sing pahit. Ya iso putra wali, iso empedu nek bahasa Indonesia. Iya. Empedu biasane. Wa asyaddulan luweh abot min hatmis suyufi fi sabilillah timbang nyabetne pedang fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Wala yatrukuha ahadun illa a'tahu mitlama yu'ta atau mitlama yu'ti asyuhada. Wala yatrukulan boten ninggalaken hateng niku dunya ahadun sapa suwiji-wiji, maksudnya kesenangane nggih biasane nek lafal bahasa Arab ad-dunya niku sing dimaksud kasenengane. Mboten kok lara-larane ngoten mboten. Senenge dimaksud. Jadi sapa ahad hateng niku dunya ahadun sapa seseorang illa kejaba apa bakal maringi huteng niku. Man sapa Allah mitlama ing saumpamane barang yukti kang maringaken sapa Allah ing emah asyuhada ateng para syahid. Jadi kalau ada orang mau meninggalkan dunia itu pasti oleh Allah dikasih sesuatu yang Allah berikan kepada para syahid. Gak siap. Gak siap sih. Kayak ning anu-anu kayak status-status. Nancene sugih niku ujian Gus. Monggo mak nguji kula. Kelawan sugih niku. Wos siap nanggung resikone kaya yo. Masalah pengen sugih Pak. Iya, sing penting kuwi, ndak penting bae iku rupa ujian bapak tak penting. Soale melarat sewi. Ya Allah. Watar kuhalan utawi ninggalno dunya. Iku rupane wujude ninggalno dunya siji kilatul akli titik mangane. Aduh. Sidik Pak, aku sidik asli saja. Aku ya sisik sidik sak puluk padha. Wis bener wis cocok iki cocok. Aku banget iki. Wasabai lan ninggalno luwe. Ya sering Pak, sering. Sik. Warek Pak. Watarkuha kilatul akli was sabai ya Mas ya. Sabai ya. Titik mangan lan titik warak. Dadi nek diatofne kan ngono kudune. Titik mangane lan wareke. Nomor kalih wabudus tanai. Iki sabak apa sibak? Sabai. Sabi. Pakai sin. Pakai shin. Lu warak isbaul harokah warak. Pakai shin. Jadi titik mangane, titik wareke. Nomor kalih wabudu tanah ilan ngedingi lem-leman minan nasi saking menungso. Maksudnya gak seneng dipuji. Tapi ya apa kadung ana wong muji, ya kayak dhuwit. Kan dhuwit cilik. Fa innahu krana sak temene Sa'an iku duniman iku utawi sapa wonge ahabba iku seneng sapa man asana ing dilem-lem utawa dipuji minan nasi saking menungso. Ahabba moko bakal seneng sapa man adunya ing dunya wa naimahalan kenikmatane.
Dadi nek dipuji wong iki jane lho luwih bahaya tinimbang dinyek. Nek dinyek iku cetha Mas ya. Pegel ya. Awak dhewe iso pegel lho, karuan emoh. Tapi nek dipuji ngoten. Tapi seneng, Pak. Iya, Lho saiki mesakne sing muji. mesakne lho ya. Nah, aku ngono tujuanku iki mesakne. Ya langsung ae. Ngapun tembel karo duit cilik. Apa dilempeh kok jenengan giantek men ngono wis bingung aku, Pak. Aku jawab piye ya? Bingung. Heeh. Aku gak seneng dunya jane, Pak. Sapa sik sing gawe kan ngono langsung dilem wis kok amun lho sapa sik sing gawe kan ngono wa naima ahabba moko seneng wong iku dunya teng kesenengane dunya wa naima halan nikmat-nikmate dunya biasane ngoten seneng dilem ya seneng dunya waman sarrahu sakwali ilan mboten sakwali ini Sopo? waman utawi sapa lan utawi sapa wonge sarro iku gawe seneng huteng eman apa anaimu kenikmatan maksudnya niku kulun naimi sekabehane kenikmatan sakjane macane nggih saged kulan naimi nggih saged dadi an-naimu kulan naimi iku maksudnya nikmat sing nemen nikmate seutuhnya siapa yang seneng dengan adanya nikmat yang sepenuhnya nikmat itu kalau ingin seperti itu nah falyada'id dunya moko kudu ninggalno sapa falyada' ngono Mas ajane falyada' moko kudu ninggalno sapa man adunya teng kesenangan donya wastana alan pujian minan nasi saking manungsa mula akeh sing ulama sing gendeng yo mergo ngene iki ben dinyek dari golek nyek-nyekan aku husnudzone iku bahar ngono dia berharap untuk karaktere, Pak. Husnudzonku. Lah gak iso aku. Gak terima lho mesti. Lah gak iso aku. Tapi tobe, iku sing aja ngawur ngono iku supaya diino uang. Lah aku ngino ben aku dino kok. Lah kan saiki luwih penak aku to. Iya. Kowe gawe inoan, aku tak ngino awakmu. Ku mesti benmu giyembrah ngene aku. Iya jelas. Ya Allah. Iku nek dikarepe golek celahe lho ya. Iso golek ino-inoan mesti lho. Kowe iki rasah njaluk golek ino tak ino. Wis ta ino. Warwala sampun ngriwayataken Ibnu Majah sapa Imam Ibnu Majah annahu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa wong iku kanat ana niyatuhu apa niate man al akhirata iku akhirat jamaah siapa saja yang niatnya itu adalah seputar hal-hal yang ukhrawi jamaah moko bakal ngempalaken apa kok bakal ya mergo syarat nek syarat niku nek syarate dadi lagi jawabe terjadi jadi nek durung ya durung maka muncul makna bakal niku mergo niku duduk mergo fi'il jamaah mongko bakal ngempalaken Allah sapa Allah lahu kangge man syamlahu teng apa samlah Mas perkara pisah ya. Perkara pisah. Maksudnya sing tercerai-berai dikumpulno ngono. Syamlahi perkara sing ngombo terus akhirnya didadekno siji. Syamlah mongko ngempalaken sapa Allah lahu kangge man syamlahu ing perkara sing pisah-pisah man. Perkara sing pisah-pisah wae dhek iki didadekno siji ben jangkep. Paham maksudnya? Gak paham, Pak. Syamlah iku yo mesti tok awake dhewe sing berpisah-pisah iki lho apa? contone rezekine, bojo papat. Ya, wone lah. Aja ngono langsung. Lho, aku sing paling paham babagan kuwi petok, Pak. Ya aja kuwi lah. Aku gak butuh alpat. Ya misale rezeki-rezeki sing ono ning kono saithik, ning kono saithik lah iku di kempalne ngono dadi siji. Wa ja'ala lan dadekno sapa Gusti Allah ginahu teng kecukupane man niku sing orientasi hatinya hanya akhirat. Fi qalbihi tetap ing dalam hatine. Jadi kekayaan dia itu ada dalam hatinya. Wah. Aduh, aku Sampele sugih apa duwe ati? Ya duwe harta ya duwe ati. Ono gunane duwe harta tapi gak duwe ati. Ya padha kae nek gunane nek duwe ati tapi gak duwe harta apa sing kate digekno. Kan ngono. Lah di sini cuma yang dikasihkan itu kecukupan di dalam hatinya. Kalau sudah hatinya merasa cukup, harta ndak ada gunanya sudah. Dan iku gak iso disengaja. Nek kowe sing iso wong lanang tok. Iya, masalah wong lanang akan terpengaruh nek wong wedoke gak ngene. Wa atad hudunya dan bakal nekani huteng tiang niku wau adunya apa dunya rohimatan apa datene apa Mas?
Ino. Ino malah. Duduk ngutangi. Enggak. Asor ngono. Iya, asor. Oh iya bener. Utawa ngutangi ya iso. Wis karep lah mau. Oh, gorem sing ngutangi duduk ding. Iya bener ngasor wis. Rohimatan iku ngasor. Iya bener, maksudnya dunia itu akan datang tunduk kepada dia. Jadi hal tadi koper. Hal. Jadi halnya dunia. Jadi kalau orang itu sudah orientasi niatnya itu akhirat, satu, Allah akan mengumpulkan segala yang tercerai-berai dari dia. Kedua, kekayaannya akan ditetapkan dalam hatinya. Maksudnya kekayaan dia itu dijadikan ada di aset hatinya, bukan aset yang fisik. Yang ketiga, dunia itu bakal nekani DE dalam keadaan asor, orang dhuwur. Kan konsepnya ini Mas. Wong iman itu memainkan dunia. Duduk di dolanan dunia. Wah sih. Iya. Dunia iki mainannya, Mas. Iya. Aku kudu ngono, kudu dolanan dunia awake dhewe. Aja sampe di dolanan dunia. Tak gawe, Pak. Dikekno aku tak kekno wong neh. Ya wis dolanan ya. Kene. Kudune ngono. Ning tas ngono yo sik urung wayahe kowe. Urung wektune terah. Heeh, sik. Sik ana sing foto iki. Mbah kok ijik aku. Sebaliknya mamang kanan dan utawi sapa wong kana iku ana apa niatu niate man adunya iku dunia. Maksudnya orientasinya dunia. Farraqa moko bakal mencerai beraikan Allah sapa Allah. Misah-misah ya. Sapa Allah alaihi ngatasi man amrohu ing perkarane man. Sapa sing wis kempel menurut dhek bisa-bisa. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah faqrahu ing kefakirane man baina ainaihi di hadapannya. Siap-siap bangkrut wis. Nek orientasine dunya berarti padha karo siap-siap bangkrut. Ya wae. Contone gak jujur. Jujur apa sik ngono mesti. Tapi itu aneh bener, Pak. Nek wis orientasi bayaran iki yo gak Wis bangkrut. dan itu kenyataan kehidupan. Heeh, siap-siap bangkrut wae. Yo Yo, kan ini ono bojo ngomong wis. Segala yang kabeh iki masih ono pengecualian, gak iso gak pengecualian gak iso. Wis Mas sampeyan iku apa yang omongan aku. Ojo disabeh semono aku. Ngomong ya jane pengen ngomong jujur. Ngomong apa omong wae. Pengen wayo lah ngono. Alah digemplang dah lho. Jane nek kono ngomong, maksudnya kabeh omong kecuali kuwi. ono Pak terane Pak ngene Pak. Contoh. Heeh. Sing ora sadar lah Pak. Kaya duit yayasan lho gitu. Heeh. Terus dialihkan. Iki biasane kan koyo apik bae nyatane. Gemprong. Heeh. Kayak ngono Yo jane. ngono kuwi contohane Iku siap-siap bangkrut. Sing gatel iki. Dadi sing ngejur wong jane dudu wong liya, dheweke. Gak ono. Wong liya kate ngejur aku butuh rencana. Tapi nek aku dhewe ngejur awakku gak butuh rencana. Langsung aku jegur utawa ngombe racun tikus ngene bongkok. Nah, kon megore gitu. Sing terakhir konsekuensi dia kalau orientasinya dunia terus. Walam yakti lan boten nekani hiteng wong niku wau minat dunia saking dunia illa kejaba apa barang kutiba kang sampun dipun tetepaken apa malahu kangge man niku. Dadi nek orientasine dunia resikonya akibatnya siji urusane ajur, nomor loro fakire jelas di hadapan mata, nomor tiga apa mah? Dunia ini dia hanya dapat yang ditakdirkan saja sudah ditetapkan ya itu gak tambah-tambah ya. Nah, masalah iki, Pak. Nggih. Yang sudah ditakdirkan. Oke, temen. Lah iya. Lah ya kuwi lho Gusti, jenengan iki piye to? Heeh. Iya to? Nah, Lek sing mau to, sing ninggal dunya, kuwi teko dhewe, Pak. Wong ora akeh. Sithik. Ngono, Oh, Pak. ngono, Mas. Ngono, Pak. rapon nang ngono Mas. Lah nyatane. Tapi masalahnya kan ginahu fi qalbihi. Cukup dengan ini kan gak Iya. kurang ya. Makanya sithik-sithik, Pak. Krono jare ngrasa cukup sithik. Sithik. Lah iki gak cukup. Dadi oke, Pak. Masuk oke. Tekdire oke, Pak. Dadi gak perlu. Tuk diri wis oke tapi terus ya. Mas. Kan celeng bisa. Ya bener kan Nabi. Ngono Bener, kan. bener. Bener leres dengan. Terus wis. Nyatane sing nika sing dereng Islam nika nggih sugih-sugih Gusti. Nggih niki. Mboten Repot salat. nggih, sugih. Salat mboten tahu. Panganane babi. Sugih-sugih Gusti. Lamborghini. Niki kula pun salat barang lho.
Niki buka dagangan usaha nggih pun. Garwa gini bisa Utangnya dereng lunas. Niki nek mboten payu-payu niki judi lho, Mas. Aduh kasus. Pun niku mawon mugi-mugi informasi niki cegah kedadipun olah malih menjadi pelajaran sing langkung sae saged diamalaken. Wal maqalatu tsaminatu wal 'ashrun. Wallahu a'lam bissawab. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki Iki gampang iki yaumiddin ngomongnya. na'budu wa iyyaka nasta'in Gampil. Shiratal mustaqim Masih kirim gampil. Maghdubi 'alaihim waladdallin amin